Tur wayang kan artine. Wayang artinya apa? Wayang Iya. wajib sembahyang. Mantep. Masih orang Apa? Semar kan artinya. Apa? Simar artinya baku, lambang bahwa kebenaran agama Islam adalah kokoh, sejahtera, bagikan pokoknya baku yang terjam-jam. Luar biasa ini. Niki. Sinar ujungnya. Semar. Semar. Iya. Kareng. Nalah koin. Api kok? Apik banget. Nalah koin memperoleh banyak teman dari pemurid batin kudu sing akeh. Seneng serabung. Batur Pak Kareng. Batur. Artinya tinggalkan, diambil dari kata fatruk kuluma siwalahi, tinggalkan segala yang selain Allah. Cocok. Bagong saka tembung bako artinya lanjut, tidak boleh memberontak dengan sesuatu, boleh berontak pada sesuatu yang solid. Nah apa garing mata negara? Anu dilipen. Ulmu. Karena apa sih? Jan bojoku rayu ora nang lirik dhewe kancane. Oh. Sama tangan garing seko. Anu kecetit. Mayat temen ki bisa ngene iki ya, artine garing ora ora dhewe itu nang solong juput. Enggak boleh panjang tangan. Enggak boleh. Kenapa garing sikile dijit? Kopi kedelek. Keprimen ki bocah ya. Iya nyong Ini dijit kue nang artine lho. Kepriwe? Wong urip kudu hati-hati. Oh. Ya kue petu karo bolong apa? Nah apa? Wong urip kudu seneng sedekah. Ibarat sumur Ya. sering ditimbang ki banyune dadi tangga bening. Oh. Kowe. Wis jos kok kerika. Oh iya. Tep. Nah apa jenenge bawor? Nah apa? Wong urip kudu serabung. Serabung ning mengambil yang tentang kebaikan. Sing elek-elek aja kowe ya. Sih. Iku boykot kabeh nek kabar kenal ya gak boy. Bener nonton wayang iki kayak geragapi awake dhewe mengiki lagi dadi drone apa dadi semar apa lagi dadi bate. Tapi kerasa awake dhewe. Iya, Pak. Nek ben para wali pinter banget lho kita wayang ya kuwe. Iya. Yo kare Mbak. Apa? Yo Mbak sing aku banyu masan disit sedurunge liya-liyane. Oke. Ketingin apa? Apa ya? Kecil uang. Iya. Ya. Oh, wis mau. Biyane nyonge cilik. Terus nak. Duet karo nyong. Sing main ya. Ditresnani Piung Dimas Rama. kan Dimas lakukan kasih Langsung nonton loh. Dipun gendong kewar Dina bengi Yure Nyong digutan. yang lari siku senengnya terbelek Kepriwe sih? keliling lantai sawang Nyong nangis tulung. Salah. Oh. Saya mau. Wis deh, agak. Tengok magar. Sida. Awalnya tidak pernah begitu. Ya. Kalau besting nih. Nah, ketiga Sida. Sida, kan dulurku mau. Cocok, campur sobek. Iya langsung turun. Yang terjadi banyu masak kan nangkene kaya jadi kelamen kan ya benar. Iya. Ya bener banyu masak benar. Patul gua. Ayo udah udah. Kita lah sini beda pernah memang nggak pernah kemudian. Yuk sami.
Bangga sesre dan sutra punika nggak dia, mamun hutan saking bapak.